Kawula nuwun. Kula ingkang sowan wonten karsa paduka sinuwun Prabu Pelketuwil Katupel. Des. Beh kok des. Ana apa samanggung? Nggih, atur ketiwasan menika wonten satriya ageng inggil ing dumugi wonten papan mriki. Satriya gede dhuwur. Nggih. Satriya ageng inggil pawanipun pakulyatanipun ireng jenggureng ngresmateni yen pinandheng katon kebagusane. Kok kaya pocapan. Ha iki mung apalipun menika. Iki laporan mau ngapalke naskah. Jenenge sapa? Menawi mboten klintu menika satriya Jodipati kekasih Raden Werkudara, Bratasena, Wayunindo, Bimasena, Gandawastratmaja. Raden Werkudara menawi tindak mboten nate kathah sekathahing titian menawi nitih kreta semplok indene menawi nunggang gajah padha tulolane. Kowe iki arep mayang kok pitu jane. Kula laporan ngira pantes kalih ngapalke jimben kangge September jimben kula ngapalke menika. Lah terus arep apa? Manut kabar ingkang kula tampi Raden Werkudara mboten trimah menawi negari Ngastina dipun bedah kaliyan Prabu Pelketuwil Petes. Nganggo tes barang iki turah nggih beh. Mriku menawi manut katran tapi purun boten purun paduka kedajeng karsani mriki. Mat. Jastika wonten dawuh papakno karep Werkudara iki apa e? Manungsa gedhe dhuwur sapa? Werkudara. Aku arep ketemu karo ratu sing bedah negara Ngastina. Sesembahanku Prabu Pelketuwil ya Prabu Tontongsut. Dapurane kaya ngopo gelem minggat apa ora? Yen nganti ora gelem minggat kelatak ora arek. Ah, Mas arep garek-garek glitondasmu kowe. Potong imeng kono bablas lampahe Sengganan Jaya. Arsa kondur dhateng negari Ngamarta nyebal lumampah mlebete medyaning wana anggelak wanci. Dadak sakala lampahe Sang Binagus kacegat barisaning Ranta Denawa. Pating merengoh, panyayah kaslib berake candrane.
Takon ngendi dongko sapa percaya wadon jundung doh parek opam ya ngreksanas kene jenengku teng ya kala klenteng mimis kowe sapa panengah pandhu kang asih Raden Harjuarjuna ya Janaka sumedya lumaku ngendi Gus ngatutake ngrentenge ngati jumangkaing suku kedheping netra ora kewetut kudu kudu bali entuk macut ora entuk Rudaweksa mani karaku apa mekantak wedeni mara maju tak gigit sing ngempet ngono dadi margane matimu. Arep apa lahmu kaya jangkrik mambu kili aku ora bakal mundur. Mara enggal maju. Oh, kene margane matiku parek.
Ah! Ya! Hot! Hot! Oi! Ah! Ya krana kang giri-giri kenyalir Prabata abang kalagar mengwoh mungsuh amin lawan angger sing nabda kadyaya narsa hanubrupa Raja Satria aja mati tanpa aren kowe sapa? Arjuna kekasihku buta sira sapa? Dekya kala padas gempal belakno pati Narwangku kepara ngarsa legane. Wah! Adoh balang Bedawa Traksat sawire mundhak kring nerya bleduk wandamu
Permoleh mangusa mung ambrengeng kadi karonaning kaswase meharahino sumebangi wangaruna kadinetrane rapuh sadane gugila ringkani kara sageter papatoke ngayam wana merak hanguh ring bagagan miat langening kalangi wana gelar bandamun cara tinandir kekoneng kasar lan pajaring minangka candhaing lampah lan menika waranira gumelaring nagaring Amarta ing nagaring Indra Parahasta sinten ta ingkang kepareng pinarak lenggah mung duwing dampar Narendra ngamarta jejuluk Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Sang Anjatasatru ing wingking tinggal ngagelah kadang panenggak Pandhawa kasih Raden Werkudara wingi saking unggul paweneng datan pantara dangu nampi dhateng praptani ring ngaraka Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna mangkono Sang Puntadewa sigra manembara kang katemben prapti gumelarit jagat raya ketonton Prabanya Surya Semirat ing samudra miwang Wanadri
Jureng Jeruna Rasila wijang sajroning prajareja wayahe surya lagi tumiling hanyu naribot rawi kenyari narawungi gebyaring kan wari nuwun mangkita Yai Aji Nganarta kula tingali paduka Yai Aji anggung kendel tanpa sabawa menggalih perkawis menapa Yai Aji duh Koko Prabu mila paripaduka namung kendel abet anggen kula mrihatosaken dhateng wangsulipun Jamus Kalimasada ingkang dereng wangsul wonten gedhong pustaka ingkang kabeta kang abdipun Petruk Koko Prabu menapa menika welaking pangeran ingkang kadhawaken dhateng Ripaduka Pandhawa Koko Prabu iya yen nganti Kalimasada ora tuminggal bali apa ora bakal donya iki bakal saya rusak awit kelangan Kalimasada ya kelangan kiblat iya bener sing dadi aturmu Yai Werkudara Yai Aji kula wonten dawuh saking pemanggih kula Icalik Kalimasada menika mboten nama Gusti ndhawahaken welak dhateng para kadang Pandhawa kula kinten ing ngriki pangeran nyimutaken dhateng titahipun ingkang supados resik diri saking tumindak ingkang awon ugi dipun nyimutaken supados para menungsa ingkang sampun pitados dumateng wewaring Jimat Kalimasada kala wau sami purna nindakaken isi suraosing Kalimasada ingkang kababaripun inggih sami purna tresna wasih dhateng sesama tuwin purna memayu hayuning bawana sampun ngantos wonten kedadosan sareng sampun mangertos isi suraosing Kalimasada malah lajeng kangge dak-dakan ngrisak dhateng negari ngrisak sesamining agesang menika boten kenging Yai sing tok kandhake tumindak kaya mriku menungsa sing seneng ngudhokake kekarepane wong liya dikongkon kudu manut karo tumindake dheweke ora ngerti yen penemu mau cacahe ora beda karo cacahe wong sing urip kuwi dhewe Criteng Kresna kakangku iya bener Werkudara namung ketingalipun Yai sampun nutusan dhateng Yai Janaka sowan Saptawarga kaluhuran dawuh paduka Koko Prabu namung ingga samangke Yai Janaka dereng ketingal wangsul oh inggih prayogi dipun sarantos saking sawetawis Yai leng-leng indriya mengu-mengu mangun kung kanduhan rimeng oh
patokaning yen nang tulus menggo sang Hyang Hukum mangono sang nata muda wis nyalon ngarepa mangkono praptane mati Harya Sengkuni Kagyatri sangga pirangu rinanggo kinambit kambit menika Paman Sengkuni ngrawuh wonten pendhaping amarta inggih nggih ratur ketiwasan mila kula ngantos sowan wonten ngarsa paduka anak kula Puntadewa jalaran dinten menika negari Ngastina sampun bedah nggih negari Ngastina bedah inggih Kang Raka Duryudana dipun lebetaken pakunjaran kaliyan Narendra ingkang bedah Ngastina kala mau. Paman inggih kados pundi? Sinten ingkang manwani bedah negari Ngastina? Sinuwun menika wonten Narendra enggal saking negari Lajita Tengara. Prabu Tondong Setinggi Prabu Bel Gedwelbeh ingkang bedah negari Ngastina. Mila anak Prabu Puntadewa menawi mboten enggal nyingkiraken Prabu Tondongso saking Ngastina paduka ingkang kecalan. Kula mangertos anak Prabu Duryudana kaliyan pun paman wonten Ngastina menika namung nengga negari Ngastina. Ngastina sanes gadhanipun ingkang Raka Duryudana. Kang Raka Duryudana namung nengga kemawon sejatosipun kegadah Ngastina paduka anak kula Puntadewa. Menawi ngantos mangke Prabu Tondongso kedangon mapan wonten mriku paduka sinuwun Puntadewa ingkang badhe kecalan kamukten Ngastina aja melu-melu trajange dhewe. Yayaji wonten dawuh kadang kula Werkudara menika kebat kliwat mekaten inggih kula menika nggagapi aturipun Paman Sengkuni napa ya ana ratu sing wani bedah negara Ngastina wong negari Ngastina menika dipun tenggani para pendhita ingkang elok senopati ngampuh menawi to Yai Prabu Jaka Pitana ngantos lumebet pakunjaran tegesipun ratu menika elok sanget inggih Koko Prabu kepareng kula nyuwun pamit badhe mlapati dhateng Kang Rai Werkudara mangsa bareng paduka Koko Prabu Ndarawati. Rasa madangi jagat mung-mung paning sapucak ing wukir merbabak bangsu mirat rasa rating surya nampek mega lan gunung kurmadeg negeri Ngastina.
Ajeng napa to panampian niku? Aku iki rumangsaku kok nek ora nggo nyuwara kok kaya nang awak iku kaya enek sing kurang nek. Iya. Wis pira-pira lagi? Dereng. Mula aku iki wis suwe oleh ngeling-eling Doridono ning kanthi cara sing kepiye delalak. Gusti sing kita urip percaya awak dhewe iki lagi kepomo karo jiwa. Iki kena kanggo jalaran Doridono ya mlebu ngeling-eling kowe. Iya. Aku ngelingi kowe ya Prabu Jasrata karo jagongan. Mergo sing ning Astina mung karek aku karo kowe. Inggih. Aja sok gawe wong liya ki ora mangan. Ya, tak kandhani. Kowe aja dadi jalaran wong liya ora mangan. Nggih. Kowe aja dadi jalaran wong liya ki neteske luh. Kowe aja dadi jalaran wong liya wis ora bisa tumindak apa-apa mung kejaba ndonga marang sing nyipta urip. Sing jenenge wong mundur kuwi dudu wong sing kalah. Sing jenenge wong maju dudu wong sing menang. Ana wae wong sing mundur lakune ning batine, ya ta? Batine nyuwun karo sing nyipta urip, wong sing sok kulina melehke wong sing kulina gawe lara watine wong kuwi nek wis matur karo pusat kuwi wis ora ana sing bisa. Ora ana sing bisa mambengi. Wong yen wis sedih banget kok metu jalur langit wis tek didongake. Titenono wong sing digawe gelo, wong sing digawe lara ora males malah dongake sing becik kuwi malah bisa panas rasa. Makaten sing iya. Mula mumpung ana wektu aku jagongan karo kowe. Moga-moga nggonmu nyekel bawat pemerintahan negara Nuswarukmi Yala Jita Tengara kuwi bisa nindakake apa sing tak aturke nang sabane mlaku rumah saya riku. Lah mriko ngetingalaken wibawa paduka gitu. Paduka agemane kados mekaten. Ngasta pedhang mriko sewanci-wanci menawi wonten ing badhe gendak Singkara paduka kantun mulus sapa? Sapa sing gendak Singkara karo aku. Mau sak dapure ben duel bae sapa sing arep erik karo aku. Amun nyatanipun paduka ya ning nganggo ageman karo pantu masalah. Jane laporan mantol kamande. Wah, nyatanipun oh, sing ora padha. Aku wis sumu masalah kasaran. Aku tak rasani. Wah, ampun. Tapi ha. Waduh. Ya. Lagi dibalik, lagi dibalik. Lagi kedadipun raos sapa wae. Kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Pelkel Duel Atupel. Des. Beh kok des. Apa sampeyan nggo? Nggih, atur ketiwasan nika wonten satriya ageng inggiling dumugi wonten papan mriki. Satriya gene dhuwur. Nggih.
satria ageng inggil pawanipun pakulyatanipun ireng jenggureng mersmateni yen pinantengaken kebagusane. Kok kaya pocapan. Lah iki mung apal pun menika. Iki laporan wong ngapalke naskah. Jenenge sapa? Menawi mboten klintu menika satriya Jodipati kekasih Raden Werkudara Bratasena Wayunindo Bimasena Gandawastratmaja. Raden Werkudara menawi tindak mboten nate kathah sekathahing titiyan menawi nitih kreta semplok indene menawi nunggang gajah padha tulolan. Kowe iki arep mayang apa piye jane? Kula laporan kira pantes kalih ngapalke jimben kangge September jimben kula ngapalke menika. Lah terus arep apa? Manut kabar ing kula tampi Raden Werkudara boten nrimah menawi negari Ngastina dipun bedah kaliyan Prabu Belketuwel Betes. Kanggo tes barang turah nggih Beh. Mriku nek manut aturan tapi purun boten purun paduka kedajeng karsani Indri. Nah, Jastika wonten gawe tapakno karo Werkudara iki apa? Manungsa gedhe dhuwur sapa? Werkudara. Prabu Jastika. Aku arep ketemu karo ratu sing bedah negara Ngastina. Sesembahanku Prabu Belketuwel Bayu Prabu Nondongsot. Dapurane kaya ngapa gelem minggat apa ora? Yen nganti ora gelem minggat, tak ora arek. Ah, Pak Karepet garing lek. Ditondasmu. Ratu ora pokro. Kowe sapa? Wah. Belketuwel Beh. Kowe Raden Werkudara ngerti karo aku. Ngerti no. Apa gemarmu? Lho, aku gawe kuku. Iki jare kuku leng lho. Aku pengen kuwi kok. Nek ora tulis cap. Mergo aku tresna karo Raden Werkudara. Yen ora tresna ora bakal aku golek jarik sing padha. Ayo kowe bedah negara Ngastina duwe karep apa? Ngene Mas, aku kok ora perkara arep membela diri iki ora. Ning sejatine aku bedah Ngastina kuwi ora kepengin nguasani negara Ngastina.
aku tekan Ngastina ngelingke marang Prabu Duryudana aja kongsi kesuwen duweni watakan kara murka. Dadi ratu kuwi kudu duweni adeg-adeg sing kuat, aja gampang dienggokke karo patihe ya kuwi Sengkuni. Piye? Paduka Raden Werkudara ngamuk tekan kene iki sebab apa? Taman Sengkuni lapor yen to negara Ngastina diurak-arik karo bel keduwel bah. Kok ora pangle kok Paduka ora apal karo Sengkuni. Sengkuni iki abang kandhake ijo-ijo kandhake abang. Upama ora narik, nah wis suwe aku mateni Prabu Duryudana ki pira wene to. Ning ora aku mung beteke, aku mung kepengin ngelingke Prabu Duryudana gen gelem rukun karo Pandhawa ngono. Mulane negara Ngastina ora tau tentrem jalaran ratune ora duwe adeg-adeg. Ya ta, yen duweni tumindak becik diajan-ajani sapa wae gampang melu sing ngajan-ajani elek. Coba yen aku dandan-dandan ngono ki apa kleru? Yen aku dandani barang sing elek dadi becik kok tok klerek tegese Raden Werkudara ki ora seneng marang ketentreman. Wah, tinemune apik atimu. Ati kok wis krasa ya.